titi tundo kakate ngarang Krisnyo Purnomo Sasi kilar-kilaran neng tengah latar milang lintang Bimo Sekti Patu pate ulo lanang sapi te sapi kumarang awe kena mastu purna sidem awe kena mastu silat nimringi wang jagat karena silang tondo wisan sesaning bisono sono sinawung lang lopes temasih tandur lambaing budo jinandur tutur katilo tulot tulat menap timparadio inur sitong poma pramis koro karena gitu miyung jaman purwo Pinar ditameng lalu temanggut kapasan aning gobito tanpun renggeng perlambang matumpo-tumpo marmo panggeng panggung panggung-gung sang murweng koto. Aning gue begitu wangi menunggu dati purwakaning kondo serating mangke imbang-imbang notan sami kejawi amung gumelaring paduku aning karang kadempel yang kelampi sireng. Penuh pemindas dan padukan karang kadempel awet yang meriku bumi subur sadengah ulu wetu ngeremboko ngerembuyung kegodongan di hambiet woi nganti kaya manglu-manglu awit pitani pemindas dan kelampi sireng awet yang meriku wonten awet kelampi sing kengulesipun jemeng nadan amung wujud padukuan sinten yang menengok dadi makut laning pagudu padukuan yang karang kadempel menikoto warnane pamonging poro Pandhawa nomo kira Semar ya Badrana ya Saron Sari ya Duda Manang Unung Risa juga lenggah madaning pendapi katingal mangu-mangu penggaling Kelurah Semar dupi mulat sowanipun ingkang putra kekalih Kelurah Nolo Garing sumawono Kelurah Petruk dadah guralan dupi melat suwani pun ingkang putra kekalih milo sigra merwani pangandikan Kilura Semar Badranaya andang suwani pun ingkang putra kekalih sigra tanggap ing gati risanolo garing duwin Kilura Petruk dia mangarsa mengersani Kilura Semar Badranaya dadu kemangun jeneng pangandika Kilurah Semar Badranaya ingkang dereng kababaring lisan
Hendra ingkang wis pitutur kasiliring samirana mrih Sekar kadung ongas gandanyo Aweraras renaning driya Ong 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 Legek-kegugek sak dulito mel-mel. Wong tak delok mau iki ketoke sedih kok bareng eneng kreativitas saka kanca-kanca padukuan karang kadempel kok begijikan ya terus. Bapak ora ngono kuwi. Ngrungu swara gending, swara tembang sing dhek seneng mesti ora bakal kene arep wis tuwa kae terus begijikan. Eh iki mau. Ora kanthi kanyono-nyono seko. Nek ora kleru. Gending rujit. Ketuk kerep kena ngarang-arang. Tendang. Mangkelake ora. Iki mau jenenge gending paseban. Paseban jopo iki apike nganggo lasem 6. Iki mau jenenge paseban gending paseban, Pak. Medune iki mau digarap diganti dayoe teko. Wah, ditemoni. Dayoe teko gending ya mir. Wah, jan. Penak tenan, pancen do pinter-pinter tanggap marang suwason. Mongko leh ku ngabari me nganggu. Wah. Wah, sing nganggu HP wi. WhatsApp. Ha. Wis do cukat cakut trampil terginas. Wah, anggere bar do madang pikirane do. Padang. Dikon ngopo-ngopo mesti cekacek. Anggere ora madang-madang. Semene kok goblok kabeh. Ora ngece lho, Pak. Kanca-kanca pakumpulan Karang Kadempel iki arep kaya ngene iki SSN. Sarjana seni, sarjana seni. Weh, sarjana seni kok kae lulus wis kesuwen. Biyen dek bar lulus pancen pinter-pinter. Neng le lulus kesuwen mongko do nganggur. Kepinterane menguap. Bali goblok meneh. Sembrono kaya ngono iki. Arep kaya ngene iki ya rombongan. Iya. Lho gareng wis slamet. Pangestune bapak sehat. Kebutuhan sak bendinane kecukupan, Pak. Syukur. Sing wigati kuwi wong urip kuwi ora sah grangsang. Gayuan ora sah werna-werna. Sing jeneng beras, gula, teh lan sak pitulute ngomah kudu ana. Nggih, Pak. Merga panjen kuwi nggo kebutuhan. Perkara duwe pepinginan apa-apa jaman saiki diampet dhisik. Diampet obat mencret. Ka
kae diapet ya. Heeh. Ora sanduwe kegayuhan sing mulu-mulu. Nggih, Pak. Butuhe anak kecukupan, bojo sehat kowe ya. Waras kuwi wis apik banget. Nggih. Karo ngenteni padanging swasana, aja kendhat tansah tabri ngucapake syukur ngersani Gusti. Nek perlu pendak bengi, tangi turu gregah, njupuk banyu, wudu terus tahajud. Ngagengake asmaning Gusti. Uripmu saya temoto. Nggih, Pak. Ngestokake dawuh, Pak. Gareng kok konco salat tahajud. Wong asar kuwi kleru kok. Ora mbiyen, ora sembrono saiki wis pinter kok ya rumangsamu padhake. Tepruk, Petruk. Padha raharja, Petruk. Milujeng, Pak. Bekti kula kunjuk. Lah, anggere suruh krungu suarane Petruk iki gandem. Petruk wonten dawuh, Pak. Padha raharja sak praptamu ton sopun ayo nang kawujudan. Nereng sambi kula bekti kula kunjuk apa. Lah, sian gandem marem. Gede gandem cilik kemo. Semar iki jane. Wah, bareng nyuwara anak-anakku iso gawe lega. Piye Petruk ngomah? Sae, Pak. Anak sehat, bojo sehat, kowe dhewe waras. Wah, wis ngono kuwi. Mula padha digatekke ngendikane bapak. Nggih. Kaya sing tak omongke karo Garing. Aja tansah kendhat olah raga. Nggih. Mergo kuwi ngunggahke timun. Apa, Pak? Ngunggahke timun. Imun. Weh, ora anggote. Ora. Timune arep munggah ya men, arep medhun ya men. Ayo kuwi iso menangkal, waduh, saking penyakit yang bakal mlebu ning awakmu. Nek awak sehat iki penyakit ora mempan, kaya bapakmu iki. Tuane semene rung tau dicokot nyemut nyamuk. Rung tau cokot nyamuk. Wah, ora terdas. Dome lemut kae temancep ning awake bapak ora terdas. Ora kok perkara bapak iki sekti ora, ning mergo bapak iki kulino prihatin. Nggih. Kulino tapa broto. Kulino poso, kulino ngurang-ngurangi, kulino cegah dahar, cegah ngunjuk, cegah sari, cegah dedet. Cegah dedet. Anak cegah dedet kis kaya saben dina. Ha, ayo kuwi. Klebu lelakon, ha. Oh, Pak. Nggih. Napa sing dikentikake Bapak ajeng kula istokke dawuh. Jane niki napa to, Pak? Wayang Slimen bengi iki lakone pancen pamundutan, dadi aja dianggep iki lakon pakem. Ning iki pancen lakon gaweane ingkang ngersakake. Ngono. Bareng aku mbagekke kowe, mbagekke Petruk kok dadi kelangan kaya ana sing ora tak bagekke siji. Anakku Bagong. Demben ana seminggu kepungkur pamit karo bapak. Nginep nang kene sewengi. Bagong esuke pamit arep golek gawean neng kutha. Nggo sampean le dadi abdi dalem negara Ngamarta. Bareng aku buka lemari sertifikat BPKB ora ono. Digawa Bagong kabeh. Bocah kok nekate kaya ngono. Sertifikat ayo karang kadempel kene, pula edan Bagong ki. Ajembare kaya ngene. Digawa kabeh. Waduh, amengko nek digadekke piye Pak nek upama dienggo sangu. Sing jeneng wong tuwa ki golekke apa-apa ki dienggo anak. Dadi upama Bagong nyolong sertifikat lemah BPKB kendaraan. Kendaraan sing ngendi, Pak? Becak kae.
Oh, BPKB kok becak? Becak kuwi ana BPKB-ne padake. Mergo kae mesine motor. Wo, sing betor kae to, Pak. Suwe ora tak nggo. Tak modif. Wah. Ban buri tak nehi ban stum. Kejaba iso nggo angkutan menungso, uga iso nggo apa? Ah. Ngremuk krikil. Oke. Tekan sprene Bagong kok urung etok iki jane bocah iki golek gawean apa? Ku gek-gek menggo dalan. Ketemu karo kanca-kancane mbiyen sing seneng keplek main dadu. Umbul lan sak piturute. Layang-layang omahku didol dinggo syarat golek gaweanmu ora apa-apa. Lah nek mung dinggo nuruti hawa nepsu main. Apa ora kelangan? Ya mugi-mugi mboten. Bagong niki kadang kala ya sok waras ya sok edan. Mula pas budal golek gawean niku ya muga-muga Bagong niku waras. Pancen sing tak jaluk kaya ngono ora kendhat nggonku nyuwun marang kersaning Gusti. Gandeng Bagong ki butuhe luweh akeh tinimbang kowe-kowe, mula wis orane nek dheweke tumuli budal golek gawean. Muga-muga entuk gawean ingkang sak murwat, muga-muga entuk gawean sing pantes kanggo adimu Bagong. Ah, nek ya sing tak jaluk ya mulih. Upama entuk gawean kuwi adoh parane, ya eling karo mula bukane, eling karo bumi kelahirane. Karang kadempel kene iki bumi mutagedhe Bagong. Mula ya dheweke mesti mulih. Ora ketang tilik wong tuwa, ora ketang munjung wong tuwa. Aku ki ora diwales apa-apa, ora bakal nuntut, ora bakal njaluk. Watone anak ki do ngerti karo wong tuwa, wis dadi suwarganing wong tuwa luwe-luwe. Nek anak kuwi padha mbangun miturut karo wong tuwa, nindakke dawuhing wong tuwa, ora nate meranggal karo rembuke wong tuwa. Kuwi dadi suwarganing wong tuwa. Luwe-luwe nek neng njaba ngerti unggah-ungguh, ngerti tata krama. Ngerti sokan sakun. Wong ora do ngarani sopan sopan santun kuwi padha karo mikul dhuwur mendem jero karo wong tuwa. Nek arepa duwe anak bagus, arepa duwe anak sugih. Saben dina iso munjung ingkung gajah karo wong tuwa nek kelakuane merusal bedugal. Ora ngerti unggah-ungguh. Wong tuwa kaya wis anguk-anguk lawanging swarga tole. Nggih, Pak. Sasaget-saget kula nggih ngoten. Anak-anak kula ya tak didik kaya ngoten nek liwat ning ngarepe wong tuwa ya nderek langkung kula nuwun. Mergi sakniki budaya kaya ngoten niku wis ora ana. Kula niku ya sok sedih nek nyawang teng arep omah tengok-tengok ngelapipit terus ana bocah liwat tanpa nderek langkung ora muni lamit Pakde. Kula nuwun Pakde nderek langkung Pakde. Wah kaya niki teng atine kula ora. Mongko biyen niku budaya kula lan panjenengan menika saben dina dilakoni dening wong bocah-bocah niku. Ning merga sakniki saya suwe saya suwe. Teknologi saya modern ayo wes terus budaya ditinggalke. Mongko wong niku nek wis kelangan budaya niku bakale ya ora apik. Budaya tata krama, budaya unggah-ungguh, budaya pasrawungan, budaya ana ing omah, budaya ana ing jaba, menika kedah dipun tindakaken. Nek wis ora dinggo, menungsa kelangan budaya menika ngembane uripe tanpa beda kaya dene kewan, merga kewan niku ora butuh budaya, ora kenal budaya. Wah, apik. Gareng iki nek omong pancen bener. Lambene apik, ya mung matane sing ra apik. Rasah nesu ora karo bapak ya kuwi santai kok. Niku. Wetro arep matur apa? Mboten matur napa-napa. Lah kok lambene kram klecem. Ngemut banggula, Pak. Dilepeh. Ngemut kok suwe-suwe. Marai gula darahmu munggah. Pola celeng ki. Kemamblak nang gitok e. Asale nang ngarepku ora. Wo, wow. Buang gula kok di idokke ora.
Ya nyun ngapura. Wah. Ya wis. Muga-muga dina iki anakku Bagong teko. Muga-muga dina iki anakku Bagong wis rampung le golek gawean terus entuk gawean terus iso digunakake nggone duwe niat golek sandang pangan nggo nyukupi marang kulawargane. Mugi-mugi ngaten, Pak. Eh iya. Semare koten prayetno. Semulir seko balik Titioni kondoyoni ing ong kocap kacarito dereng dangu yang semu sami mbalwacono kasaru ingkeng mandap tuin ingkeng melajar-melajar saking katebian kanthi ajele-jele kaya wis datan iat angampah raos kapang jroning gali pangudas maraning nenggih iki ora Bagong kang nyumurupi ingkang rama kira Semar lenggah wadani pendhape. Alah, Pak. Bapak. Aku sowan, Pak. Aku wis bali, Pak. Aku kangen karo sliramu, Bapak. Aja dinyanyake lho, Gong. Engko ora entuk den, Gong. Malah, Pak. Bagong. Nggih, Pak. Bocah kok pintere raja, Mak. Ming ngekep bapakne nganti nuklekke kursi. Kowe iki nek ora gawe aku tuna kok rumah saku ora. Saking kangenku maring sampeyan, Pak. Cahyamu kok malah saya pading. Mame kopen, Pak. Syukur. Syukur. Selama ini pun kula golek gawean, mangan kula janur akhirnya neng omas. Nyeneng ke, Pak? Ya syukur. Awet, entuk sangu sertifikat, kali BPKB. Ini kum gaya kula gajek ke dinggo. Nganu menjaga kesehatan kula. Iya. Ora apa-apa. Gadheke ora apa-apa ning sesuk dijoli. Hah? Sesuk dijoli. Sesuk nggih menapa pun kula sugih? Liar sugih iki kapan? Mangsaku kok janji kok mewaton nyelekep ora. Piye? Entuk gawean apa ora? Pengestune bapak kula pun nangsal gawean, Pak. Syukur, syukur. Gawean nendi? Kula tak crita perjalanan kula, Pak. Iya, ora apa-apa. Mboten kesuwen to? Ora. Sak penakmu. Kula njujug wonten ing pedamelan ingkang anu nalika semanten mengutamakan wonten ing kepinteran komputer, Pak. Duh, wong komputer wis rada, Pak. Nah, bareng dites niku kula kan buka likitop. Apa ngarani wis ora iso kok ya. Buka apa? Likitop. Likitop sing likitop ki sing dibuka ngono, terus kene ana layare kaya film. Terus kene ana nunun hurupe. Hurupe Jawa. Jawa apa? Likitop zaman apa hurupe Jawa? Hurupe ya abjad. Nah, teng riki kula buka. Teng riku dites kalih anu petugase pabrik rika. Ah niku kula urupke, Pak. Ceklik ngonten. Saora-orane kula nate dipun diajari kalih putu sampean.
dolanan iki to, kula ceklik ngonten terus kula sambungke ke warnet. Ngopo ning warnet? Sing iso dienggo ndelok apa lho, Ndro? Internet. Ah, internet. Wah. Langsung kula buka Pornhub. Tendang dasmu kowe. Menungso ra tatanan. Hai saku meng kowe. Barengan ditiriki karo sik ngetes. Lho. Kok seperti ini? Pergi kau. Nengok kula metu ora ketampa. Weh. Ha terus ana bengkel terus rame banget. Heeh. Sajake anune apa jenenge petugase kurang. Ayo anu karyawan, karyawane. Bisa bengkel, bisa. Aku coba dites nanti diterima kerja. Oke. Dandani motor Honda 70. Weh. Angel ta kuwi? Angel nek Honda 70 iki motor kuno kok. Nah, tak bongkar terus. Wah. Bareng tak bongkar terus tak pasang meneh. Heeh. Dicekleke iki mlakune mundur. Senene aku karo petugase. Kon lunga meneh. Ora ketompo. Madang aku. Ha iya. Ha entuk gaden sertifikat kok. Ha iya. Pokoke dukai madange ya ta. Heeh, sing penting awak sehat. Ha iya. Ha terus bar kuwi fotokopi. Weh. Nang jalan jadi pati ae to. Heeh. Kidule kasatian dorene werku to. Ha iya, kan ana buka fotokopi to. Ha iya. Fotokopi gemari, Pak. Ha. Fotokopi kok jenenge gemari. Nek ngono difotokopi, aku ya dites. Heeh. Aku mau fotokopi sak buku iki kuliah tulisane kualik kabeh. Tundung meneh aku. Ah, ya ujar nangel ya, Gong. Angel tenan golek gaweane. Ah, wong iki sadar aku terusan. Ternyata wong bodho iki pancen wah ngrekoso. Mula ora ana nek wong bodho iki golek gawean ya angel, ya ora arep dadi wong duwe ya kangenan mergo ya uteke terbatas. Heeh. Bar kuwi kowe mlaku ngidul aku aneng jalan sawo jajar cedhak kasatriyane Ndara Nekula. Heeh. Nang kono? Heeh. Ana omah, Tru. Ah, iya. Anggur aku liwat ki suarane cedup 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 cedup. Lampune abang biru kuning, mubeng. Oh. Tulisane daun laut. Wah iya. terus. Ha, aku mlebu niki nggih napa? Niki latihan nyanyi. Oh, aku nang kono daftarke pemandu nyanyi. Oh. Aku kok ganti rok. Karo kok gawe benges, karo kae apa jenenge tank top. Iki kok ngopo aku? Kula ki lanang e. Mlumet to meneh aku. Heeh, wah. Angel golek gawe ya kok. Angel aku. Heeh. Rong dina dodol es. Weh. Saking bingunge aku dinyewa gerobak dodol es. Lagi entuk pembeli loro. Heeh. Jurue kecemplungan laler. Ha iya. Wis bacul dilek karo pembeline. Wah wis gelas dibanting njaluk kerugian lan sak piturute wis pokoke rekoso aku. Mm-mm. Terus aku delek-delek nang ndi? Nang dalan. Dalan apa? Nang jalan Plongkowati. Wis wis cedhak kasatriyane Ndara Abimanyu ya. Heeh. Nang kasatriyan Plongkowati, wah jan luar biasa tenan. Ha iya. Ah, nang kono ana tulisane PT Sejahtera Damai Berkarisma. PT Sejahtera Damai Berkarisma utawa gede banget tulisane SDB Security Service, Services. Apa? SDB Security Services. Service limo, service. Ah, nang kono aku daftar kene iki niki niku napa niki? Nang kono iki jebul jasa pengamanan. Oh, terus apa jenenge? Sekul. Kuwi lho, bos security. Security. Ha, daftarke aku. Wes. Dites awakku sehat ora? Alhamdulillah, Pak. Wes. Get ora. Alhamdulillah aku ketompo, Pak. Aku saiki dadi
apa jenenge pangkate sak dhuwure. Pokoke sak dhuwure ngono wae aku sok sak dhuwure pol kapolsek. Apa satpam? Awong aduh goblokmu, goblokmu. Aku tukang jaga saiki, jaga keamanan. Dadi ngendi-endine ana bab sing ora apik lan ngutawatirake, iki aku sebagai keamanan kudu iso gawe tentrem, Pak. Kuwi apik kuwi. Kuwi becik. Lan kuwi jenengake. Lah iki aku di kei seragam abang putih. Lho kok seragame SD iki piye? Anu wae udu abang biru. Ah, biru putih. Katoke biru, lamine putih, ndase biru. Lah pancen. Pancen caedan ternyata. Apa ana satpam kok katoke putih? Ewo. Katanya biru dan ala klambine putih kendase biru ya pernah. Kuwi Pak, mula aku rawuh anu sowan bapak iki ngabarin aku sukses entuk gawean Pak. Ngono, ora negara Ngamarta, ora kasatyan Jodipati, ora kasatyan Madukara sawu jajar bumi Ratawu. Nek ana masalah dan membutuhkan keamanan, aku saguh ngamanake. Lumantar PT SDB ku mau. Ya apik-apik. Syukur nek ngono tole, aku melu seneng. Muga-muga donya iki tetep tentrem. Mana aku ora ndek gawean. Wah, tendiang sisan kowe. Ya saura-urane sing digayuh ki tentrem perkara napa-apa ki dadi gaweanmu. Mengkari ngenteni wae ngarepan kae wis tak tulisi. Kok amanan servis pam, loh, kok banyu bareng? Servis pam, keamanan Bagong menyediakan keamanan, ketentraman dan kue lapis. Edan tenan. Ben aku ya bingung iki masane. Ngene iki wae tekan rong jam wis beres. Ha iya. Terus kok masalahe piye? Piye iki? Apa piye? Ayo aku mau, Pak. Aku wis entuk gawean iki mung kare ngenteni ana wong menehi gawean karo aku, kok nentremke apa ta apa? Wis, ora ngomongake apa jenenge keamanan sing di kerusuhan sing dilakoni dening menungsa. Nadian kutu-kutu warang atogo. Do rusuh. Aku sing wajib ngamanake pokoknya Pak. Bagong malegang legung. Ngelingono satrio wirotam tomo. Ing. Hong. Dari ngantos pari bersama Mbak Wacono. Kasaru rawi pun sang iwang pikulo narodo ingkang tumiyup saking dirgantara karya cingak kang samya mulat. Thank you.
Sinuwati, Sinuwati jagat kinari. Among Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana bale lumut amra ganggeng awito dedenceng dencengan oong teh ora kanyono-nyono lah kok iki kaya nrada tedak ana ing karang kadempel. Eh kowe padha slamet Kaneka Putra. Kawer kenceng waru doyong Pak Pak Pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe? Kakang Semaro nggih. Tansah pinang ning kawidadan ring sami kula sowan kula tebih sakira beda bekti kula konjuk Kakang Ismaya. Eh iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Lha mun ninggo jimat paribeh dayana ning kasantosan. Bukul Narada bekti kula konjuk. Ah nala gareng lan tampa pangestu lan tampan ana. Kula pun ingga jimat paripin daya nengka santusan. Dipun sekejakan yang dipun enggak. Ayo surah kurang prayoga. Bekti kula kunjuk pukulun. Eh betro. Ulun tampa pengistu ulun tampan ono. Kula tampi dawa sami-sami pulun. Dipun sekejakan yang dipun enggak. Ayo surah kurang prayoga. Eh beneran rada. Udah ngantrakan bekti ya. Angkri tekan bagong mesti ngawur. Eh ini amarga soko. Pakulinan ulun ya ulun tampa pangestu ulun tampan ana ya Bagong kula pun dinggal jimat paripen daya neng kasantosan eh Narada eneng apa ah lah kok dadi sumengko sowanmu saja eh kesusu tekan ana ing karang kadempel apa saka karepmu dhewe apa pancen diutus dening Manikmaya ah mereka ngaten Kakang Semar estunipun anggen kula ngabiyantara sawaduka Kakang Ismaya menika sejatosipun namung dipun utus dening Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah inggih Sang Hyang Jatimurti. Kinan ngaturaken bilih dinten sak mangke kaiwangan nembe geger. Geger perkara apa? Apa saka pakarti ning Manikmaya dhewe apa pancen ana wong kang rabasa ning kayangan? Kekelempanipun para Nalindra Yaksa. Wonten kalih Nalindra Yaksa ingkang ngetapaken sanggane para Wadyabala. Minggah wonten ing kaiwangan nedya ngrebat dateng pawawisipun kaiwangan ingkang dipunasta dening Adi Pramesti Manikmaya. Mila tumunten samangke para Jawata anrenggalang kridanipun yaksa kalih menika kala wau ewadene para dewa sami kawon kapracondhang kendhang kontal kaprapal awit kasektenipun yaksa kalih ingkang rabaseng kaiwangan menika kala wau. Tumunten Sang Hyang Manikmaya dawuh kalian ingkang raka inggih raipun Narada supados wonten ing karang kadempel matedhaken timbalan. Yaksa-yaksa menika mboten badhe saged mundur saking kayuwangan menawi mboten wonten jago titah swantah ing kedah minggah wonten ing kayangan. Eh, Gusik. Lah kowe golek jago kok ning karang kadempel. Inggih, amargi ingin dipun jauhi dening Sang Hyang Manikmaya menika mboten saged kejawi namung putra panjenengan inggih menika pun Panakawan Bagong Kakang Semar. Ing kagatri sangka pirangurin angkul kinempit kempit dosang regnaning bawono oong waduh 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 wang gilelengnya ke pati-pati gitu loh kagak dati Bagong dati jagoning diwa kon gawe tentrem kayangan kon jogo kayangan kiu piye karepe. Ah iki ulun dhewe ya ora ngerti nalo garing werga iki dawing Sang Hyang Pramesti Bathara Guru. Weh lah. Gong. Ngapa? Midhanget sabdaning Hyang Pikul Narada apa ora? Wis krungu. Nek ya ora arep tak saguhi. Lho. Sebabe apa kita kok ora saguh? Teken kontrak. Saiki nek meng kongkonan ngono kuwi njaluk tulung ki wae. Ditulungi ya ora krasa. Dilabuhi ya ora krasa.
Jaman saiki niku wis angel wong lo labuh kok ming tanpa apa-apane. Saling ngeten. Kula saguh mung ga wonten ing kayangan ning ya kuwi kudu ana imbal balike. Imbal balike apa? Dewa ora bakal wegah maringi marang kowe pun sak kersane dewa le maringi. Ning nek kula maju ana paperangan ora baseng yaksa loro nika niku tatoane nyawa. Pun saniki mang penggalih. Nek wong tatoane nyawa niku terus nuwun sewu ukurane ditimbang karo Raja Brana Prices. Pices. Bedor. Raja Brana Pices, Raja Brana Pices. Pira wis jajali? Kula tak takon. Pira? Ning mboten ajeng kula imbangke, mboten ajeng kula imbangke. Napa sing dadi dawuh dewa kula estokke dawuh gandheng bakon niku wis nyambut gawe wonten PTSDB. Kula membawa nama supaya tetep baik dan membawa nama tetep harum. Saengga kula tetep lestari kan kula nyambut damel wonten ing mriku. Ya wis sakaremu sakaremu. Ning sing wigati kowe munggah ning kayangan. Diantu danu ning Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah. Sowanmu ning kayangan Suralaya panjenengan tindak rumiyin. Kula tak ganti kostum. Engko nek pun kula ganti kostum, ganti klambi kula nyusul teng mriku. Ya, aja citra ya Bakong. Mboten. Kula mboten nate citra. Estu kula mboten nate citra. Kula mesti nusul. Bagong nek pancen kowe niat tenang ya lakonana. Sabar, Pak. Tenang wae tak petunge. Sak punggure betrot-rot aku mesti bakal metung-metung. Ning aku mesti sago munggah ning kayangan. Nah, nek pancen sago, kula tak kondur dhisik ning kayangan, monggo kowe nusul marang panjenengan ulun. Nggih, pukulun. Kakang Semar kula nyuwun pamit. Ya sing ati-ati betrot-rot aja kaya bocah cilik. Sing kudu mbok lakoni wong ki nek njejaluk tulung mongko kowe bisa nglakoni lan kowe dadi wong sing pancen pinter ngrampungi lelakon mau luwe-luwe kowe struding dening dewa kuwi aja sok nyuwun sesulih apa-apa ha nek diparingi ya matur nuwuna teges kowe rezekimu ingkang kalal ning nek ora usah gresula. Ora usah ngersula mergo percaya Gusti mesti bakal paring liru lawan kowe nggon wis nglakoni kabecikan. Siapa? Mangkato. Tak sangoni Basuki nir ing Sambikol. Nek wing Basuki tok ora sak anak bojone sangoke sen, Pak. Aja Basuki iki tegese tak sangoni pengestu. Nggih, ngestakaken dawuh, Pak. Nyuwun pamit. Bidal dinten menika kewajibanmu dilakoni sik ora sembrono. Kewajibane dilakoni sik. Kewajiban apa, Pak? Kewajiban apa, Pak? Kewajiban apa, Pak? Duwe kewajiban lipur sangganing para Sutresna Budaya. Ana ing adegan guru-guru. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Nggih, Pak, ngestakaken dawuh. Ayo mung sak nggone terus ora apa-apa. Santai wae. Pun Bapak Mang Seminga. Kula kalih Petruk karo Bagong tak. Kula kalih Gareng karo Petruk kalih Bagong. Alah, kowe kalih Petruk kalih Gareng kalih Bagong. Waduh. Kula kalih Gareng kalih Petruk, kula tak nglakoni nglipur para lenggah. Ya Bagong mongko budhalo. Ora sah pamit karo aku madhep mantep atimu. Sendika ngestakaken dawuh, Pak.
Ayo. Ayo. Sini gara-gara terus. Ayo, mau ora pindah nggon barang. Kowe iki kaya dene wayang wong. Oh. Dadi setet iki ya ming nang kene iki. Aga delokan gambare mburi kawe salas. Oh. Kaya bayangane ngono lho, Tru. Ora apa-apa ya. Ayo. Lawi tekno ya saya suwe ya saya judhek tenan, Tru. Ayo. Nuruti Bagong iki jan wis. Ndi sing Bagong jaga kayangan, ndi sing Bagong bangun kampus. Bocah kok sugih raja macam. Wingi bengi bangun pabrik, sesuk bengi bangun kampus. Kok rumah saku kok duit kok metu wae iso bangun apa-apa. Proporsional, proposal. Proporsional dengkulmu melot. Lah iya wong iki nyebar proposal. Iki acara apa, Rek? Iki dalam rangka memperingati hari ulang tahun ke-9 PT Sejahtera Damai Berkarisma. Utawa SDB Security Service dan uga hari ulang tahun ke-1 Sekuto Babika bekerjasama dengan PWKS Jabodetabek perusahaan yang bergerak dalam bidang jasa pengamanan utawa satpam. Mula aku mau sama aku lulusan apa jenenge PT SDB, mula seragamku katoke biru, klambine putih, ndase biru. Ora ngawur go, mula sirah iki ngono, heeh. Iki selayang pandang diaturake terus. Heeh. PT SDB dan Sekuto Jababeka, PT SDB berdiri tanggal 11 Maret 2011 di Kabupaten Bekasi, Jalan Irigasi Raya Cikarang Baru, Kota Jababeka, Kabupaten Bekasi. PT SDB mempunyai 3 cabang di Kendal, Sidoarjo, dan Denpasar. Waduh. PT SDB dipimpin oleh Bapak Eko Mugiono SH. Mengiki sing nimbali Pak Eko Mugiono SH. Sing jemben rawuh mrene merisani wayang Climen. Oh iya. Bidang usaha PT SDB berpendidikan dan pelatihan satuan pengamanan Diklat Satpam, pengelolaan satuan pengamanan Satpam. 5 jumlah customer PT SDB kurang lebih 100 perusahaan baik PMD maupun PMA dengan tenaga kerja kurang lebih 2000 orang. 6 Sekuto Jababeka berdiri tanggal 29 Juli 2019 di Cikarang, Kabupaten Bekasi. Mempunyai bidang usaha dalam perlindungan cat mobil dan motor dengan cara A.
Sekutu nano keramik B, paint protection dan coat cutting. Oh iya. 7, pimpinan sekutu Jabah BK, Ibu Tatika B Faksi, istri Bapak Eko Mugiono. Wah, matu sembah nuwun. Iki uga bakal ana video ning uga tak aturake lan dadi pangertenmu terus penjane Bapak Eko Mugiono kuwi uga minangka dadi panyurung utawa salah sawijining wong tuwa sing dituwake dening kadang-kadangku saka PWKS Jabodetabek. Bengi iki PWKS Jabodetabek padha nonton bareng. Oh, ngono ya. Mengucapkan selamat ulang tahun SDB yang ke-9, 2 Sekutu Jabah BK yang pertama, serta tasakuran alat streaming dan channel baru PWKS Jabodetabek channel. Semoga berkembang dan bermanfaat bagi anggota PWKS Jabodetabek. Mas Ginting Miranto. Wah, iki do nonton bareng iki. Wah. Salam budaya sedaya kemawon, mugi-mugi pinaringan sehat, nir ing sambikala lan berkembang. Semakin besar PWKS Jabodetabek. Amin. Wah. Nggih, matur nuwun, Pak. Wah. Pak Sino mangke kula tambahi bonus untuk Bagong. Wah. Iki dheweke iki ya ora kok nyurpo dheweke. Ya tetep dadekke siji karo tabungane kok. Lho kok ngono to? Tetep ngono aturane. Wes nang ngono aku sesa wis. Preyau. Konjur ancamamu elek ora. Kudu ngono go kabeh iki teranu kesaweran yo mlebu kono kok. Ya wis, ora apa-apa. Ya, besok tak transfer matur sembah nuwun tanpa pepindhan. Heeh. Ki do nonton bareng nang daleme Pak Eko Mugiono. Ha iya, wah. Edan tenan aga kula bingung, Pak. Justru terus terang kula mumet niki. Sampean le maringi apa balungan lakon ming sithik. Pokoke Bagong Joko kayangan pun monggo ning ngembangke. Nah, niku tekan mau sore kula ora iso mikir tenan. Heeh. Wis kekokokeane, Tru. Ha iya. Mula iki ya sak kamat-kamat. Nggih, njeng nak. Kula ganti, Pak Seso. Lakon sing apik sing serial Bagong kula janji ning sampeyan ya kudu janji nanggap meneh. Lho. Edian kowe, Pak. Ganti kok kon nanggap meneh ora. Ngono kuwi ya prosedure. Prosedur sapa? Kok ngawur ora. Matur suwun. Mau go, Pak. Apa jenenge Pak Eko uga ngersake lagu, Reng. Apa, Tru? Ayo dibuka sikik. Sugeng dalu saking Pak Haji Eko Mugiono, SH Komisaris PT Sejahtera Damai Berkarisma utawa SDB lan Sekutu Jabah BK nyuwun lagu Tembang Kangen lan Sesideman. Matur suwun. Niki lagi nonton bareng kalian PWKS Jabodetabek. Wah. Gambare ya di syuting, Tru. Edan rame tenan kono. Iya. Seragame ya isih okeh. Isih kaya mbiyen. Ya, nganggo layar lebar. Ha iya. Wedan iki dipoto iki jan wiyagane ndak sih gede-gede. Kowe iki nek setiap pementasan iki ora nglarani ati piye to? Heh. Mbok sing kepenak dirungokke. Awang do tak larani do betah banget iki. Ah betah nang ngarepmu nang mburi do gemremeng. Oh, mana ada urus. Arep dong rasane mbok sak karepmu. Mbok nganti jewewek. Ha iya. Aku kok dirasani. Aku wis mental dirasani. Ha iya. Ah tinggal ning ngger kali wis beres. Pokoke santai ya. Heeh. Yo, ana sing nyuwun sesideman sindene sapa rek? Wah, sindene bengi iki panjen. Sing wis ditepungi karo PWKS Jabodetabek ya mungkin Anting, Mbak Ayu, Tatin. Karo oh kabeh iki Tru. Ha iya. Ora ana sing anyar. Mbok golek anyarane. Nggo semangat ana lho. Ora meng wajahe meng kuwi. Anggere teko meng kuwi. Ha iya. Sapa ana sing kira-kira nggo tuwa-tuwa? Saiki ra kancane dhewe wis ngunduri do tuwa ta. Nyawangan wong enom wis memeng. Madho seneng nawang nek tuwa-tuwa. Ha iya. Eh Triamin ae, wah mah aja.
Aku enak voting, gimana kalah kok aku? Voting golek sinden. Sinden tua apa nom? Mesti dinaik kertas kayak domuni tua, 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 setengah tua, setengah tua. Ayo. Ini jeneng ini saya suwe saya menep kok. Ayo. Ya, tembang sesi deman. Ya. Sing ngaturke penyenane Mbak Ayu Purwalestari. Ya. Ngadeg Walungga. Ngadeg ditonton kanca-kanca PWKI Jabodetabek iki. Kowe kelingan ora? Nanggrimu ning Jakarta. Heeh. Wis do mlumpuk do nyukupi apa kebutuhanmu ndi sing rokok, ndi sing kasur cilik, ndi sing Pampers. Pokoke kabeh do disiapke. Iya. Kowe kelingan ora terus jaman loro ning taman mini kae. Sing ngroyong ya PKS Jabodetabek. Endi sing mijeti sikil? Endi sing ngurut boyok? Endi sing nekake leluwur? Wah, aku mah wah piye iki kok mah ditekake leluwur. Wis ditambani sing. Ah, tenane warna-warna kadidayane warna-warna. Ana sing dipejet jempol kucek ngono pripun Mas rasane? Pripun? Ayo lara wong dipejet to. Ayo lah. Ayo Mbak Ayu lah menika ben dipres senior PWKI Jabodetabek. Menika Mbak Ayu nedeng ngerbini. Oh lah. Mula le jari anak saya megar, saya megar. Ayo ketanggrok weteng. Ayo. Ora iso singset ning ya wis ben e ya wis sing digadang-gadang wit biyen tekan saiki wis iso kelakon. Heeh. Ya muga-muga aja tiru bapakne. Ha iya. Tetep tiru mbokne, eh? Mergane. Wis aja. Wis luwung wedok. Heeh. Wis wedok-wedok pinter nyinden suarane apik kaya kowe wis nyenengke pokoke. Anggere sumur 2 taun kae iso nembang apa ngono wis nyenengke. Heeh. Iso karo iso ngethaki bapakne nyenengke pokoke. Ayo. Ayo sesuk jenenge mesti Gusti Ayu kok. Oh, ayo bapakne wis raja bolang-baling kok dadine. Kok saged bolang-baling niku mrih. Mah ora wani. Walat. Walat mah. Ya, di bawane, Mbak. Wah. Nggih. Lemu ya. Ayo. Saya mundak, saya mundak. Sesok rak cilik. Ah iki sesok wis kaco iki. Ah iya. Nek do apa jenenge iki? Cuti. Heeh. Taun ngarep ki saiki wis pirang sasi saiki? 5. Niki 5. 5. November, Desember, November, Desember, Januari, Februari. Berarti HPL-e sekitar Februari kuwi. Nggih. Ah bener to. Februari berarti 2021 iki iso tanpa Ayu. Iya. Mergo ya tanpa Ayu dan Kiswan. Ha iya. Lelak sing bayar rak kula to. Ha iki saiki tak gawe peraturan ya wingine malam Senin. Pokoke sing bojone sinden kuwi nek cuti ya lanang wedok sisan. Ora meng wedok tok ndak kesenengan. Lanjut sik golekke dhuwit sapa? Golek liyane nyambut gawe nambuh ben. Ayo. Melu sapa? Ayo wis melu liyane kok. Kowe melu liyane ora iso ngopi. Wah. Dapure ora. Lungge niki. Liyane dong ora ngopi, ngopi dhewe. Iya. Kemedhak. Kemedhak. Kan sesuk sing balas kaya anakmu. Ya. Wiwi Pak. Tonjoe. Suaramu iki suaramu anu apik, serak-serak basah.
Di tahun beri wedang ini mak gelonter. Om barang bro, raine bojomu kok mungkup-mungkup aku. Nggih, mboten. Wedange kaya arep bali meneh lho rasane iki. Kompor ndak? Kompor. Kang Allah budaya sowan menyang Es jelas gede. Ya. Jenisnya jenis awak gede kok ya terus? Iya. Ayo rombongan ini jenis awak gede kape? Oh, tati ini nak meteng yo, meteng meneh anak iluruh yo. Wah, wah. Ayo. Wes sudah karu-karuan. Anting kisah nak di bojo, hamil nu yo. Wah, anak sih ngajak cilik ki Neti. Oh. Neti kegawati kok. Nek prastiwi kae iki ora ketok nek meteng. Wo. Apa ta saya saget? Wis iso kok kae sik mlembung nggon pupu. Meteng kok nggon pupu lho. Kumbakarna kok. Ha iya. Edi Penny. Gua Edi Penny ngopo? Cakepane apa ya, Truk? Selendang kuning kang saking udel. Ukir, ha? Ukir. Wes ben nang nawa ya ayo. Ayo anu pengerame. Heeh. Iki matek aji cangkem 1000. Ha iya. Matek aji umume bolo 1000. Iku cangkem 1000 ya iki. Ora mbutuhke wong pirang-pirang cukup penonton siji kae wis. Cangkem 1000. Angung romarang bendoro candas oh candas sang dia dia sulestia pijer ngincangake kasenani preman pensiun tenan. Embo ya ya. Ayo ana lho watake dhewe-dhewe ya ya. Nek seneng guyu disengane kuwi ngopo? Ngopo? Kuwi ngopo? Monggo wis dadi watak ya. Kudune iki ditampa kanthi ha ya wis ngono kae arek kepiye meneh ngono malah kepenak kok senengane kok malah. Oh iya iya. Amarah digeguyu. Terus tresno sesideman.
becik, monggo. Luweh becik. Wis kepareng ngaturake ya kuwi sesideman. Nah, iki pamundute Pak Eko Mugiyono. Heeh, iki wah salah sawijining pengusaha sing tresna karo wayang kok, Truk. Ah iya. Wah, luar biasa. Ya mung kaya jiwa kaya panjenengane-panjenengane kuwi sing iso melestarikan budaya, budayane awake dhewe, budaya tradisional ya kuwi wayang kulit. Ah iya. Nyatane panjenengane ngrengko kanca-kanca PWKS Jabo Detabek. Iya. Diparingi alat streaming. Heeh. Wah ya wis bakale saya maju saya HP. Iya. Wis meh jane kerep awak dhewe sowan nang ibu kota. Heeh. Jadwal-jadwal wingi. Heeh. Iso ketemu karo kanca-kanca PWKS ning nyatane ya wis sekarang ya masa pandemi. Iya. Wah jan. Nah usah bingung ya melihat peraturan iki cuci tangan pakai masker. Ha iya. Piye wis jajal lho, cuci tangan iki nganggo sabun apa banyu to kok pakai masker. Kuwi mengko kurang koma. Weh. Mari urung saiki. Tegese kurang koma iki tulisane kurang cuci tangan, koma, uga pakai masker. Aja diwaca bablas. Nek diwaca bablas, cuci tangan pakai masker. Ahli cuci tangan nganggo masker ndak dikira kaya ngono. Oh. Bahasa iki kudu nganggo subjek predikat prestasi. Ngurang ngerti bahasa kok subek predikat. Loh, kuwi pulangane ngono kuwi ya, Truk? Ha iya. Ngono lho. Aja diwaca langsung. Iya. Engko ndak kaya ke kiri jalan terus. Hmm. Ngono ya. Heeh, kuwi ke kiri jalan terus ya. Ke kiri ikuti lampu. Ah, mongko lampu neng kono ora obah-obah. Kok kon ngikuti lampu?
lurus jalan terus mengko nek dibuka aleme kula kriting. Ndak kaya ngono. Mula kudu dipisahake. Iya. Tembang kangen kersane Pak Haji Eko Ugiono. Iya. Diaturake ya. Saka komisaris PT SDB. Iya. Jababrika Sekuto. Heeh. Ayo, Tin. Ya, wah, iki. Wong lemui suwi nek ngadeg ya, Gong. Ayo ya nyopot wiron. Ayo. Sing diwiru jarike. Sak kulite nanti. Kulit apa? Kulit melinjo. Aku ora ndi linjo. Aku duwe. Rakrumu deben. Video, ada video. Oh iya, ada video. Diaturake sik video terus. Ya. Saka PT SDB. Penyanyi Bapak Haji Eko Mugiono. Ya, diaturake sik video engko bar kuwi terus lelagon tembang kangen. Oke, video siap. Wow. Merdeka, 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 merd
edan tenan. Iya. Iki mau videone sapa? PTSDB terus. Oh iya, wah, jan. Ternyata kaya ngono ya, apa pelatihane kaya apa jeneng militer? Wah, iya, wong jeneng pengamanan iki kudu sentosa lahir lan batine. Batine sentosa, lahire ya sentosa. Ngono ya? Heeh. Gana aku ana jenenge Santosa ning ora lahir batine Santosa. Ya wis ben ora apa-apa. Rasa diomong kene. Wis ben ya. Ya. Dibawani Tin? Ya, wah, ayo. Napa Pak bawani? Bawani sak karemu, sak apalmu. Rindu. Apa-apa lah terserah ya. Biasane apa? Tatin ini mesti biasanya bahasa kaya lho sing apa kaya? Lali aku apa kaya? Apa? Pemilihan umum? Udah. Sing kaya lho sedih kaya lho apa? Tak tunggu. Mm-mm. Sliramu tak tunggu. Anyar iki lengser wangi ngandel ora wah betapa malang nasibku sama jadi tinggal ibu iki menengah ta ngrungake tatine ora awang tembang kangen iki gayange kok kaya ngono kok mesti wiwitane kowe iki sedih kuwi disesuaikan ngono lho. Ha. Lha apa? Lah ya sing ceria utawa apa? Yang mana? Hah? Yang itu. Sing endi? Itu. Endi ta? Itu boleh enggak, kalau enggak boleh ya yang ini. Padha wae ora suwe. Ganti wae. Sandingnya. Heeh. Sandingnya mana? Ayo kuwi tembange kuwi. Ganti ora? Ganti, aja sing sedih to. Ben ora. Tak tes kowe iki senengane kok sindan kok sing diapalke mung sing sedih terus. Ha iya. Engko tiba-tiba, ayo Tatin nembang, nggih Pak. Are nembang apa? Trutur duduk wulo, Pak. Lah ya wis. Sing are ngerasa. Aku pengen kok. Sing lambengi lho, dong, ngene ora iso. Apa? Sing lari pagi lho. Oh. Mlajer enjing. Yes, biasane mawon nggih. Ya, sedih menah. Uduk. Wah, jan wis. Yo. Aja terus. Kuwi to apa, Pak? Hah? Kuwi ya. Ya wis kuwi apa-apa kok. Kuwi apik malah tuntunan kuwi. Wong ki nek turu sore. Heeh. Kuwi ora apik, aja turu sore kaki. Ana dewa nganglang jagat. Ah iya. Suwe-suwe iki aku nek do rame ngono kuwi aku arep menggunakan carane geter kok aku. Napa? Ora dijak njukan. Tegas nek anu preman pensiun. Kowe sesuk ora sampe lu sik ya. Ngono. Aku omong wae kok. Ah, mot. Ganggu. Sing marahi ya kowe kowe iki nonton wayang kok ganggu dalange ora. Omong-omongan kok nganggu mic. Asyik dijak omong ora ngerti ya mulai ya mikir tak juga. Tri, mantri, dalem mas. Lua dalangnya ngopo iki, ngopo iki. Belum omong-omongan. Ria ini kata? Ngerti apa kowe? Ngerti sih. Sok tau. Sing mayang nang dhuwur kali kaya itu. Mas Geter. Oh, ada yang mayang dhuwur kali. Kowe nganu tau, nguyuh nang ngisor panggungnya tau. Kula nawon jenengan. Kowe kowe lho iki saluran apa iki matur. Iki gejlek saluran ngendi iki? Kono kae iki jenenge gejlek 7 kok iki dadi gejlek 8.
iki ya bola bali PWK Jabodetabek ngirimi foto terus isih do nonton bareng. Rasa ngetoke dagelan sing apa-apa lho kono ana dalange sing nonton. Sri Kuncoro Brimob. Ah iya. Ki dalang ladrang Sri Kuncoro. Sandang kelawan. Apa sih Pak Gatot ki? Oh. Wes ben ra apa-apa. Wes ben. Ayo wes kepiye wes ra iso di wes ra iso ditututi kok. Ayo terus Tin. Awan tor coy. Malah guyu. Sadar malah guyu ra. Ayo ora abot. Ayo. Sandang kelawan pangan. Iki aji-ajine bulos kok. Iso mendelep. Ilang. Nek kira-kira arep nyindet yo metu. Ya iku. Bagian nipo. Hantu tanpa kepala. Mbak jenengan kira ngono ki ta aku ngampet guyu lho. Ora sok-sok diampet, los wae. Jangan lagi nembang. Lah iya, aku ya memuni hantu tanpa kepala. Dadi kaya gelungane iso nggo nutup. Lagi sakit lho, Pak. Ra, sakit radang tenggo. Sindan ki rumah saku alasane anggar dikonsliman. Kula nembe radang tenggorokan, Pak. Telake jamur. Maksude piye? Sing jeneng radang tenggorokan iki ana jamur ning nggon telak ngene iki jeneng radang tenggorok. Maksude piye? Kowe ora ngerti ilmu kedokteran kok. Ora jamure kaya ngopo? Ayo mbok. Kuwi dokter-dokter sing ngerti meng ada tumbuhan jamur di tenggorokan itu bahaya. Mula nek nggo nyuwara pre. Infeksi saluran tenggorokan. Ayo. Mula mawis pesen karo aku kula ampun kok nyanyi tunggal lho Pak Kurkur mawon soal radang tenggorokan. Heeh. Ya wis ora apa-apa. Nang sinden ki rawan radang tenggorokan. Nek sinden kok alasane vertigo wis ora ketemu ngakal. Wong melek sabarana rimo nek mangan sing ati-ati. Iya. Suara nggo nyambut gawe mangan ngawur. Ngawur mangane dadi radang tenggorokan. Ah iya nek mangan iwak laut ki ya awake ora kok ndase. Iki nek diwangsuli kowe lara ati lho Pak Priman pensiun. Kowe mau muni ndase sapa nek kono muni ndasmu ngono malah kowe engko lara-lara. Kowe engko muni ya. Yo, tembang kangen monggo dados yo.
mbah nuwun. Ayo ta, Kang. Heeh, aku njaluk pamit ya, Tru. Nendi? Lho, aku minangkani pam anu ngendikaning pukulan Bathara Trada. Heeh. Kon munggah nang kayangan, ajari arep ganti kostum seragam saka pimpinanmu. Wah, iya, Deng. Kok ndak salah ndak ketokno aku ki ora terpimpin ya? Ha iya. Helayana. Mati-mati bro, metri loso. Manglono, mangapi tiro. Apa aku taruh kanan? Gendeng kutut manggung Mariyoneng tapane si Joko Loro Lerdade cio mandra kini Yo nonton si Joko Lamar Besri mbembem Besri Gading Besri Gading sor melati sor kemuning Besri Gading melati sor kemuning Tinjung Tunjung Tunjung pangtet Dinang Ding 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 Nang ning ning nang dung de Tang tang dung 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 Tang de Dung de Dung tang Dulu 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 Tang dung tang Dulu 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 Tang dung tang Dulu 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 Tang dung tang Tak de Tak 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 Geng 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 Gue kesana deh Wah gede ngapain-apain kok Ana ora iso kendangane. Aku anggere kendang ayak-ayak isane meng ngono kuwi. Gak dendak. Dendak dendak. Dendak dendak. Dendak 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 dendak. Aku oke liuntul-luntul. Penae. Kok pena ora. Aku naik kayangan ya, Neng. Ya, sing hati-hati kon. Wah, seragame apik. Ha yo ngene iki, ana identitase jenenge wae. Gila, emblem neng dada. PTSDB. Atas nama Bagong. Wah. Aku budal. Ya, wis kono mangkat to. Lersa pating sun tumiling angulati. Lersa pating sun. Ya, ya, gue kurang medun gue. Lersa pating sun. Dasi rasa medun. Angel. Aku gendeng ya? Sakaremu, sakaremu. Sing kepenak. Apa jere kae? Apa kae, Tru? Sing endi? Lah wong aku mung sing metu saka siji lho. Ah saka siji ya. Merahino semua. Oh, menyura we goblok. Wis menyura we. Ah sing endi? Ngenangin cuma masuk angin Hakeroan Supaya tetap Dilintang denyetak keguntang Dedetin Dilintang ke tak Untang dedetin Dilintang ke Ini gamelannya terus Tantun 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 Sakaremu ada gendeng apa sakaremu? Tantun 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 Tot kaya terus ya.
dandeng dandeng tak kekuntan drang tak sutung tanda tanda aku belakun tak sutung tanda tanda aku belakun tak telung gentung. Wah. Oh. Ra cocok kendang. Mau nara nggawa gawan kendang dhewe sa. Dan dan dulung ceng dan dan dulung ceng dulung tangga tak pun tan dede tan dulung tan dulung dan dan tak kuih mana selop cangkemmu lho. Ora ngerti iringan kok. Bujal negare. Mangga kula dherekaken. Thank you.
sing langit kelap-kelap katon lirkin canging aris risang nawe gandrung sabaran katuluwukir moyak maye gawr kencang waru doyeng pak pak pong buk boleng kali cedih sapa sing gawe iki lah kok dadi wah kaget aku nganggo sandangan kaya mengkene iki Bagong lho. Lam-lam timan perjiwatan boyo mirah boyo ingsun sung remuk dadi endika. Sambang rapat sambang lilin. Tung-tung tak tundang tak ndelang-ndelang. Kula ana watu kepruke ndase. Malah omongane ndelewer-ndelewer. Inggih pukulun kula ingkang abdi pun Bagong. Wah, lah kok dadi sandangamu bareng dadi Sarto kesinambiran kewajiban jaga kayangan lah kok dadi. Wah, ora ketang sithik ya mundak bagus. Panjenengan ngece kalian kula pun. Kula mboten mindak bagur bab. Bagor piye? Bagus babar belas bukulun. Malah menika busananipun ketinggal sedaya sami sesak. Wis ora dadi ngapa sing Bagong kowe wani lan kowe sagun jaga kayangan kasinggian mengkader bukulun. Engkang minangka dadi kenaman kayangan jenenge Prabu Dirgayaksa. Ngetapke para wadya balaning kabeh padha wujuding buta. Ulun paring dawuh kalon jeneng kita gandeng kita mung kewajiban jaga kayangan. Sing wigati bisa piye carane nentremke kelawan sarta ngendhakke kamurkaning Prabu Dirgayaksa sak wadya balane. Dimen kayangan tentrem aja nganti ana tumetes sing getih. Aja nganti ana ingkang dadi korban. Kita kudu ngulir budi ngasahkan diwasan Bagong mekaten Bagulun kan dicoro-coro sistem yang sampun kula ngertos. Jumbo kaya menopo sampun dipun perintahkan saking pimpinan kula sekumpul kula sak mangke kula menika dados keamanan wonten ing kayang dinten mangke badhe kula ginaken coro-coro supados sak mangke sampun ngantos wonten dumawaing kurban wonten ing pihak kedua belah pihak. Mangkat to dinaiki nang repat kepanasan. Menapa dereng dipun yupi-yupi. Repat kepanasan ki jeneng aja ra kok diyupi-yupi dengkul kita. Mangkat to. Nun ing nggih istaken jawuh kula nyuwun pamit tambahing donga pangestu paduka wong ngepi kula batur nurut. Mugi-mugi kula saged angentas memean tenang ngentasi karya pukulun. Nikoro saketer kene dongan ing kung lir wuwu sing pini panca Dirga Bau ngamen anyang aliman ateng lan dene mawai amang towa wonten imbalan ing ngantawu nyenipun apa kabeh para wadya bala isih duwe karekat bantu lawan panjenengan ingsun Prabu Dirgayaksa. Gone bakal ngrabasing kayangan kepengin dadi ratu ning dewa. Nyat-nyat aneh.
Memang gemik nabo mengenai om aduk om kencing lengkeng ini rambut dari koyaknya. Kang Mangkono iki wis ana pirang dina diwanggone tutup kori selo matang kep. Mitra nyaking pamit angkon sampun tingkang dinten lenggan menika. Nyamrabut anggenipun teng wontening karepat kepanasan telung dina kanging yan mekaten. Wah, tak tebak kori selo matang kep. Yoto laruto saking kudo sang kuru kulo ya namo tuso sang sri. Bujleng iblis lanat podo cek-cekan. Truk. Iki buta kok ana karburatore ya? Karburator piye? Sing mburi kae lho sing ngarep kuwi butane wangun. Bujleng gedhe suarane ambar sing mburi iki. Endrone. Enten ana ngono do nglokor. Iya. Bisa iki, Kang. Iki goleki sepuh cerewe modar iki, Tru. Sopo iki? Niwang sukmono mangadili nuwun ngono sae. Wis, Kang, biasa wae kesuwen. Omong biasa ngono kuwi kesuwen. Takon karo aku jagoning dewa. Sopo? Cindhe laras. Bagong, kowe sapa? Aku Dirgayaksa. Golek ana kuncine di off-ke kae ngono ndak. Ayo ndi dewa. Ndi dewane aku bakal lenggah dampar ana ing kadewatan. Kowe yen kena tak pringgake sarana becek kowe baliya. Aja ngganggu kadewatan. Kadewatan ki wis sah minangka dadi sembaning para titah, minangka dadi piyai sing padha nastitekake lakuning para titah. Ora ngawu gawan ngawur. Aja nuruti ati, nek kowe nuruti ati gak tanpa petung. Mergo ati iki ana pambujuking tumindak sing ana pamunjuk tumindak sing becik. Neng kono do krah antaraning ati becik lan ati ala. Lah dilalah ati sing becik kuwi kalah karo mubal babaling nepsumu. Mula kowe terus kepengin dadi dewa. Ora pantes wong kowe iki kudu nyembah karo dewa kok kepengin dadi dewa. Niatmu piye? Aku mung kepengin ngendhakke karo kowe supaya kowe iki aja katarungku karo niat sing janjane ngluwi marang kemampuanmu. Lah dalang nyol. Engko sing mburi tak gulune kok. Wah nggrak copot kabulature mesti mati. Aja dipateni truk ditelukke iki dawuhing dewa ora kena ana raja pati. Oh iya. Kowe ngono mepalangi niate Dirgayaksa pancen kepara nyata. Kowe wani karo aku, kosek aku ora ndek niat memungsuhan karo kowe, ora sah dadakake gunung sing tanpa guna. Nang kene marganing patimu, nuwun sewu nek kowe niatmu kaya ngono aku mung saderma ngladeni karo kowe. Ah!
aduh. Minggir. Jagoning dewa karo apa jeneng sing raman kadewatan lewiring sembrana. Iya. Ana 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 ana. Nane. Nina. Ngene. Pamer le do iso imbal. Ega aku tro. Iya biasa. Kuwi sing mimpin gareng. Nang gareng ngendang lho. Ha. Pritilih tangane ora. Ngendang kok tangane wak kuwi kaya ngoncake kewaci. Kaya ngoncake bak anu apa? Kaya ngoncake bakule anu apa jenenge? Sing ngapa? Anu nek perlu ganjor. Wo ayo ora apa-apa. Ganjor dadi ketok aku nek perang ki wangon. Ya, ganjur, Reng. Hah? Ganjur. Ganjur piye? Waduh, aku khusus pengendang sampah ya. Ganjur ki sing piye omongane? Ganjur ki dadak, ole, loming luro-luro. Ming kuwi to. Heeh, ora nggo 6. Ora. Luro, dung dung, ta. Aku terus kok kendange meng kendang cilik utawa kendang gedhe. Rung, rang, rak. Dadak. Rung, rak, tung, rak. Ngono. Wih perang gede. Orang gue batangan, kini kita. Orang. Kini kita. Oke. Tadi. Oh, kanca aku rasa latihan tadi kok. Ah, bukane. Ayo kendang gede. Dah. Nah, ini. Oh, ya. Ya. Aku kedapuk kok nabui bakom, ya rekose. Biye gong, sido ganjur. Sido. Ganjur pun ganjuran. Pal bapang. Nabrak dasmu, weh. Orang su. Senopati kono ganjel tro. Ya. Clompret. Ora, Gong. Ora to, ora. Ah. Kendang gedhe. Ha iya. Ha. Ha. Aku ngapa ki mau?
Ayo mbiyen dilatih pencak. Mut. Garang sesek. Reng. Dan pentasku ora jeringi wong. Truk. Gareng ngene. Butane wis ketingkes. Oh iya. Tenang wae. Gareng ngene. Wah, wah, wah iso dipotong iki bayar iki. Ganjur mau. Begitu iki buta iki tak cekel sira iki kendang iki tok dandang. Tok dandang. Tok dandang. Tok dandang. Drang. Ngono ora dadakan. Rasane ra ono. Aduh, ganjur ning ganjur, ganjur ganjur. Ora usah, ora usah, ora usah ning, rasa rasa rasa. Kamu ora we? Waduh. Aku aja tok cekel kaya ngene. Kowe nek ora manut karo aku. Kowe nek ora manut karo aku tenan. Tak untel gulumu pedhotek modar kowe. Waduh, aja aja. Ojo, tanah urep. Neng kowe ora galak. Kowe kena ditata, kowe kena diatur. Kayangan ben tentrem saka aku. Ya? Paham ta kowe? Iya, paham. Ngayal lo gandul sirahmu kowe ngayal. Ngayal ojo. Truk, sing ngedram sapa sing ngedram? Gareng. Jan garenge apa-apa dirangkep. Nyong-nyong-nyong, disus, oh! Surah karam sami. Kabo aku, tak colkin yang manut karo gandul sirahmu, eh. Hut! Nyuwuk rasa karepe dhewe. Na iringan rusak. Sesuk golek penata iringan liyane gareng lho. Mangkel aku. Iki piye iki? Ben suasanane Bali sampake sik, Reng. Heh, sampake sik. Aduh. Ngati-ati, susu-susu mah nyampar gendera penerus aku. Piye? Iki rada lara engko dekel to. Kendangane aku sik kendang. Apa kau sih ngandang? Sesok bengi, gareng rasa dikabari. Oh iya. Diomongin nak celimane batal. Oh iya iya. Sengit tau. Dirga yakso. Ono dawu mopo. Ayo kau sawat dia balamu Bali ora gawe kisru kayangan. Kau sadar kudune. Kau sebagai kawulane dewa Joko pisan-pisan kau ikin dua niat. Ya kui kegedean empiak kurang cagak. Kakean gludok kurang udan. Iya. Duwe niat ning ora tak tak seimbangke karo kekuatanmu. Aku iki mung malu biasa, kowe mung malu padha aku arep dadi dewaning para dewa. Nek di dewaning para dewa tok asta tok gawa kowe kelakon. Apa kowe iso anu heeh, gawe tentrem ing jagat kaya dewa-dewa kuwi? Iso? Iya. Iya. Dipikir ora? Janji Joko Penganasan. Isih mapan ana ing kayangan, aku sing tukang jaga kayangan gawe tentrem ing kayangan. Aja pisan-pisan gawe kisruh. Ya. Aja ngegong dhewe kancamu akeh. Kancaku ya akeh nek tak ketapke. Ning aku didhawuhi karo pimpin aku, aja nganti tumindak analogi. Analogi. Tru.
kekerasan? Anarkis. Anarkis. Aku ora entuk tumindak nglarani karo kowe karo kanca-kancamu nek kowe arep gawe rusak. Nek iso tak kalahke ning sarana tembung sing apik, sarana tembung sing alus, nganggo esem sing apik, nganggo rasa semanak lan rasa pas duluran. Arep tukang jaga ngene iki ning lebih mengutamakan keramahan daripada kenakalan. Yo, yen ngono aku tak bali Joko Pengalasan. Bagong. Oh iya, Bagong. Aku tak bali Joko Bagong Pengalasan. Joko Bagong Pengalasan. Jenengku mulak malik. Iya, wis iya aku ngaturake panuwun. Seker-seker Bagong, dene kita wis bisa gawe tentrem kayangan. Kita wis jaga katentremaning kayangan. Nggih, Bu Kulon. Lho. Gareng sikile kok diperban kok. Nyampar ndere penerus, Bu. Ah, wis ora apa-apa aku dadi pitukane Bagong wis bisa gawe tentrem kayangan. Muga-muga sarana Bagong ing duwe sifat kaya mangkono kuwi dadi opo paturan dan tumraping sapa wae. Ora nggunakake cara sing kasar ning luwih becik nggunakake cara sing alus kanthi rasa semanak lan pas duluran kabeh bisa ayem tentrem nirbaya nirwikara.